Cantrik sapuyang oh iya kananing Sang Prabancana ngantos gobek mangi wong gobek mangen wonten tengahing marga
Marga wis ngarani dalan ana ing sak tengahing dalan. Ora muni anu mengadiga ngadi kuduti adi guna. Sapa sira sapa ingsun ingkang den mandheng lawan sang begawan kabiwaka. Wah, iya tah. Yen pancene rekasaku anggonku urip sing kaya mangkene ya tak lakoni wis. Yen aku gawani rekoso berarti aku gawani urip ana ing jagat raya kene. Kungak mandukutan ketinggal wonten padangi surya, kungak menisa ten ketinggal wonten sakinggiling ibu pertiwi. Iki dina aku sarane diutus kanane Sang Prabu Bathara Kresna mboyong kananing ratu ing negara Ngamarta kanggo saranane anakku Buma Naraka Surala sawijining wanci kang kalih sinarita gelising wong kang pinuja kandha Sang Prabancana sedya lumebing wonten ing negari Ngamarta wonten ribu ben ranggul kananing putra-putra Pandhawa wonten teping siringipun negari Ngamarta. Kakang Kosus mau nomor Sumawana Kakang Gatotkaca adiku wisanggeni iya adiku wisanggeni aja ana marang nganti nimbalipun Kakang Antarja nganti nimbalipun Kakangmu Gatotkaca ana bab apa ana kaparluan apa wigatimu ngene ya Kakang iki dina ana bakal ana manungsa kang bakal ngidra yaiku nata ing negara Ngamarta wa Prabu Puntadewa apa ya kaya manggono pancen kapara nyata mula iki dina Kakang Gatotkaca ayo dianti ana ing lawang pregolan negara Ngamarta kene ana teping siring Ngamarta kene ana manungsa kang wani mlebu ana ing negara Ngamarta balekno cilike gawe lara gedhene gawe mati yen ora kena dijrum srana becik terus karepe iki korpane ngombionge gak panggling gendera saka Traju Tresna Kakang Gatotkaca aja ana marang Paramana karya slamet iki dina tak papati wadya
Yana prang warna-warni watu pira guntur tarung surengki pramaraja mangalatala sundha langgasa mangalatala kinarya sundul anggasa Antahe Durung suwe anggonku mlebu ana ing negara Ngamarta kesaru satya bagus sing warna kang panggring Gatotkaca para nyata Gatotkaca sing dadi aranku kon iki sapa aku Krida Sangara aku Krida Sangara iya saka Traju Trisna pancen kapara nyata keseting Gusti Prabu Brahmanaragosura wigatimu iki dina bakal mboyong kanane Ratu Ngamarta Prabu Kunta kanggo sarananing Gusti Prabuku oleh salah sawijining wahyu teges sing oleh kanugrahane Gusti mula oleh tak jaluk gak oleh tak jaluk oleh tak boyong gak oleh tak boyong Prabu Kunta piye ngertenono iki dina wa Kunta dewatakku kuwi gula knetra bebasane kok pakabita kaya naga buntuting naga tapanggih iso nandingi kridaning Gatotkaca lakon iso boyong wa Prabu ing negara Ngamarta adalah iblis oleh tak jaluk oleh tak jaluk golek perkara ndedher perkara tak niati tak kajati menungso kaya kon kudu disirnakno karepmu maju nek aku wis maju tebak dadamu bungker ragamu rondo bojomu baksat gun Allah mara tangan gun
Santai dulu, santai. Ada deh. Hanya samanya yo. Don sewu. Doro keluwa wonten sewu. Sabar peka. Wonten dawuh Ndara. Astaga tunyuwun lho. Nyai. Dek, pemerawan wonten dawuh. Lati Allah aku kalah tanding gitu. Kenapa ya kalah tanding? Tanding karo suku. Wah, niku. Tanding ilmu gitu dulu. Oh, gelo tayang. Bapak api dulu. Rame ya iya. Charger guru. Bungsu sinten mungsu Gatotkaca nggih lho. Mungsu Gatotkaca ya iya lho. Nuwun sewu. Gatotkaca niku jagone Dewa Suralaya. Lho ngoten.
gunting penitis tangane. Nek dhewekne wae mung segare kaya tel pedhot. Apane cak gulune nduk? Ngono. Alhamdulillah cahya. Alhamdulillah. Begiki awake dhewe sak rombongan. Sowan Ngabyantara ana ing dusun Dukuh. Jati Dukuh Gondang Mojokerto ya. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Cak nimbali awake dhewe ping pira Cak? Ping 3 iki nduk. Ping 3 iki. Ping 3 iki. Matur nuwun Cak ya. Marang panjenengane kepala dusun Dukuh kene, Bapak Suparno matur sembah nuwun. Uga ketua panitia sing gelar wayangan begiki ana Pak Eko, ana Abad Sumadi, matur nuwun. Matur nuwun Cak wis nimbali awake dhewe maneh ya. Ya muga-muga taun ngarep ditangkep maneh. Amin Cak pokoke. Ndok kene iki regane gak berubah kok ya. Aduh. Matur nuwun, ya matur nuwun. Iki mayoki bodran ben barang ya. Iya. Matur nuwun, matur sembah nuwun Cak. Ajate bengi ya apa ruwah dusun Cak kaya tahun-tahun wingi yo ngono. Ya muga-muga dadi dusun sing gemah ripalo jinawi kerto tentrem ya raharja Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Ya amin. Ngasusi Cak yo. Kupu-kupu lakon dulu cik sore ya, cik jam 10 ae lho ya. Jam 10. Kok meneh prayel ya pre kakimu ngono. Meneh kurang sewengi ya lah iya. Meneh ana ndi Cak? Meneh ana dusun Sambirejo, Randu Gendengan, Trawulan anu Delanggu Delanggu iya. Riko lapon nang Trawulan bodhok cek kelingan Trawulan wingi lho aku ae. Kenapa Cak? Ngawur kena embun tos dua iya ya. Matur nuwun. Matur nuwun. Sesuk ana Sambirejo ya sing idek tanggal piro Cak? Sing idek tanggal 13 ana dusunku dhewe kono. Ana ndi ana Juwet Rejo Gondang iya ana ngono Cak. Iki gondange rada pindah nang Delanggu iya Cak. Wis mulai pinter nang Delanggu awake dhewe iya Cak wis alhamdulillah ya. Sidek maneh tanggal 7 ana meneh terus tanggal 7 ana dusun Sukosari. Lho jare rika jope bareng ya lah iya lho. Asline ku ya wayangan rong bengi lho. Terus apa maneh tak akhire tak dadekno campur sari. Iya. Dadi songi ku nyakep campur sari ya wayangan lah iya ya. Rika galung kaji rugi ya, ngaji dengkul ngono. Kayak musuh kono ae. Ayo yo. Ya, dari tanggal itu campur sari awak dhewe ana dusun Genengan. Terus wayangane ana Sukosari. Oh. Jarake nduk ndi yo kene ambek Kali Katir ngono ae lho ya, Mbak iya. Wong rezeki ku goke apa ya? Iya. Nah iku nek lerem joplong rong nggon iku gak digawe wong kaya jaga. Gak. Digawe dhewe nek iku nu. Dewa. Santri iso santri ibu print bae. Iya, matur nuwun Cak. Matur nuwun.
wonten dawuh aku isane unggul yuda lho dheweke joget piyo aku iki sing wong kalah wong susah kok kanca ketiya lho ngeten lho Den nek dheweke jogetane leko gandut kok aja gampil rangket-rangketanipun ngono akeh lho nggih kersane dipun senggahi waranggana 7 cacahe 7 ya dengaren kakean lho wis apa-apa ya kakek badhe dengkulmu iya 7 cah ayu-ayu perawan kabeh iya bajune putih mbak seragam sekolah ya iya menila upacara lah iya meneh dina apa ya Senin dasmu Sabtu ya oh Sabtu aduh lah iya kene regane macet ya piro mriko juta iya ini tak jaluki tambahan opo to nah iki guyon jane kang ngene lah Kak apa Kak guyon iya tak jogetane nggih lho nggih monggo sinden senggak bareng ramak tutu gelar Josi mantur enak lho niku nek mboten dawa mboten enak bisa ngas ya iya bisa ngas lho bisa ngas ya bos Tungare pinyakan ngelantur enak iya tuh mari mangan dadi nek sing gak yo gater iki sing ngari iku cemilane sing gak ono ya bodoh beres dulu pokoknya panganan wis banyu mili dulu ya iya ngetut darani ya ya ngetut darani iya cak iya rame iki karo wambi sampai teko-teko pasar kok jejer kono ayo rame iki cara wambi lho koyo rodro iya rodro pas kadon SP Gatot koco nawaran ungalo diandamu tak gebuk ing tanganku nek gak joblong aja kok undang kridos ngono tamakno tanganmu gak bungsu kon joblong dadaku iya awes kon gak apa iya ayo tamakno sing banter iya menang bos
ana ndiduk amping-amping mega mendung mega mendung kok gaya amping-amping mudun munggah muduna munggah papan jembar muduna Dut tahu dunia aja mlayu duduk watekku awas jare mudun wow mudun munggah muduna munggah aku wong trondol Dut ya tahu dunia wis mudun munggah muduna munggah tahu dunia muncrat japanira jangga ronggol kopeng ilang tanpa hawa pamit jangganira arsa mringke pontir-pontir Gedhi leganing kadut kanca iki dina bakal tak sampurnakno anggonmu urip ana ing jagat raya kene yen ora ana trimaning kakang
Kakang Bima Narakasura kanggo nandingi kridaning Gatotkaca. Oh iya. Kananing Sang Gatotkaca Bandhawa ngayuda wonten ing Narapermedan negari Ngamarta kaliyan wong wadyabala saking Traju Trisna. Gagasaning Sang Gatotkaca Duh Gusti kula nyuwun agungipun samudra pangaksama Gusti. Anggen kula merjayani sepadaning manungsa. Iraga sumawana sukma yen raga sira saling saka lemah geni angin lawan banyu bali menyang lemah geni kelawan angin kang suci bali ya aja nganti nasa ana ing alaming sata kewan enggaling cinarita glising wong kang pinujuang Gatotkaca nyampurnaken Sang Krida Pratawa sama oleh-oleh anut soroting tawang tuwa. Kita jiwa bangun-uyungan Nopo sanaloso bedahar Kinaryo lawan nendro Sebedahar klayan nendro Iladialah iki dina nganti wadyabala Traju Trisna padha tumbas keles mungsu putra-putra Pandhawa. Anakku Gatotkaca, aku percaya iki dina ora ana sing iso nandingi kridaning Gatotkaca. Mosok ya aku kudu mentala marang anakku Gatotkaca supaya iso mlebu ana sajroning gedhong paturaning Prabu Punta. Yen kaya mangkono iki dina aku tak ngrapal kacenaning aji panglimunan tak sowan ana ing gedhong paturaning Sang Prabu Puntadewa iki dina.